Sugeng injing poros dulur kang ditresnani dening Gusti. Sabdo winedar dino iki Rebo 17 Mei 2023 lumebu Minggu Paskah kang kaping 6. Wacan leuksonare dino iki kajupuk saka Pangandaring Toret 31 ayat 1 nganti tekan 13. Jabur 93 lan Yukanan 16 ayat 16 nganti tekan 41. Lan renungan dino iki kaparingan jejer ojo wedi ojo giris. Dawuh pangantikane Gusti kang dadi dasar kajupuk saka Pangandaring Toret 31 ayat 6 mengkene. Disantoso lan ditatak atimu, ojo wedi lan ojo giris ono ing ngarepe. Margo Pangeran Yuwa Gusti Allahmu iku kang nunggil ing salaku lakumu. Panjenengane ora bakal negake kowe lan kowe ora bakal ditilar. Semono dawuh pangantikane Gusti lan sing rahayu awake dhewe kang bisa nglakoni dawuh pangandikane kanthi setya. Para sedulur, menungso kuwi ora bisa ngerti apa kang bakal kelakon. Sejam mengarep, sedina mengarep, sewulan apa dene setahun lan sak piturute. Awit kabeh panci sumimpen ana ing panguwase Gusti Allah. Senadyan kaya mengkono, awake dhewe ora entuk wedi nglakoni urip. Pancen urip kuwi ora gampang. Wiwit saka lair menungsa wis kudu berjuang supaya bisa urip. Berjuang metu saka guwa garba biyune. Berjuang saka mbrangkang nganti bisa ngadeg lan bisa mlayu. Berjuang nalika sekolah, berjuang anggone golek pegawean lan nyambut gawe. Berjuang nalika omah-omah. Pancen urip iku perjuangan. Urip kuwi ora mandeg. Urip kuwi dinamis kaya dinamo menawa muter ateges urip nek mandeg ateges mati. Nalikane manungsa urip, nalikane berjuang mesti ngadepi maneka warna masalah. Ana unen-unen. Aneng kabeh masalah mesti ana dalan kanggo metu. Mula aja wedi, aja giris nalika nglakoni urip sing kudu dilakoni. Awit sejatine kaya ngopo abote masalah urip ora bakal gawe pati. Malah ndadekake awake dhewe sangsaya bakoh. Sabdo dalem Gusti ing dina iki paring pepeling lan panglipur kanggo kita. Awake dhewe dielingake aja wedi, aja giris urip ning donya iki. Gusti paring panglipur. Panjenengane bakal nunggil ing salaku, ora bakal negakake, ora bakal ninggal awake dhewe. Mulane nalika awake dhewe ngrasakake kuwatir, nalika digencet maneka warna kasusahan, nalika cilik atine kudu ditatat lan disantosake. Aja wedi, aja giris, ana Gusti Allah kang nunggil lan ngandhek. Anggere awake dhewe percaya mesti antuk kaendahan lan dalan padhang. Amin.